jaluk nomor WA niki, Kang. Bu, silepen, Bu. Ndak kepanggil lampor, Bu. Lampor. Yo bagus Mas Rodolan. Ora kudu anu, ora kudu. Apa? Kudu nang alas tenan. Ambo tenan iki, ambo tenan alas kok kampung. Heeh. Akhir Rina kan mbok nangkono aku sotinge. Anu, ade ono alas para ono, kaya ning yang wis tau rono kok ora ono. Anu niki sing wit nek sing ageng to. Nggih. Sore wit niki. Acobi. Sono ulone ora Mas ning? Mboten. Ki wit apa ta ki? Niku wit. Rakah nang ngono apa ngono nggih. Di sini juga lumayan ki lokasi. Ini juga bisa untuk adegan lokasi ki dalan iki. Oyak-oyakan ya kena ki bisa kae Pak Mukidi nek kon jogetan nang kono kae. Ki dalane lunyu ki. Tuwun, Mbak. Jadi kok enten lepen ki, Mbak? Enten. Tak nganu melihat saged ki. Ono sing anu ora, Mbak? Halo? Ono sing. Ning lanang apa wedok? Lanang. Ganteng. Lur? Stris ganteng. Pas ono wong? Nggih, mboten ora, Mas. Oh, bener nggih. Mboten pas adus to? Mboten. Mboten, Pak. Men ndak do kaget nek anu. Lah, iki bagus untuk acting iki, Mas. Kene iki. Nggih, iki, Pak. Aku tenan iki, Pak. Wah, wis sekedap. Nek sekados nggih, mboten sekados, Bu. Niki ajeng ndelok kaline niki. Napa tak lewat nggih? 0858 0858 6549 0858 terus 6549 6549 34 74 jenenge sisa Uut nggih. Oh Uut. Lek saged Kang Taat kon rene wah sip. Akeh niki apik iki. Nek sekados nggih mboten. Iki rada parah nek iki. Ekstrim iki kudu. Iki apik iki. Rinae nek kon mlayu nang kene gelem ora rin. Iso kecemplung blumbang. Si kamu gak titik iki. Iki yo lumayan kanggo kegiatan oya-oyaan to. Bangsane kuntilanak jedul nang kene iki. Ora kudu sing pokoke filme perlu alas rupa-rupa. Yo ono kali nang kene iso gawe adegan esuk. Rindu atau Rina kuwi nang kene iki udo adus dan filme laris. Iki lebih naturalis, lebih nganu. Yo ngene iki tak masuk aja ngono aja resik-resik. Nek resik-resik kurang sip. Sini cukup alami ya, jadi biasa orang penang kota nek adus kudu nang ledeng kamar mandi nang kene kulino masyarakat aja nang kali. Ki nek ape iki Kang Marup? Nggo rono kae ya. Karuan. Saiki rono sik ora apa-apa. Kopen masuk Pak sak mriko. Kopen. Sing ono wit-wit sik sing dikejar-kejaran. Jadi ini iso kita misalnya kudan yuk do klebus-klebusan yang yo siap yuk gambar semakin ekstrim semakin bagus filmnya. Kena kayak adegan hantu muncul nang kene kene barang lah api. Oh mbahir. Ya alami tenan nang kene kene wis. Saya memerlukan acting di lokasi ini ye. Pancuran banget pancuran ini kan mbah banyu ini bening asli panci saya udah mel mandi sing kakung ye. Ye, sip ini. Nanti untuk mandi di sini bagus ya ini. Pak Mukidi bisa nanti adegan acting mandi di sini. Ini cukup mendukung kok, jadi orang pati angker, guys, mas, ini, guys.
Orang angker kok. Nggih. Morgen ana lho. Iki kula menawa perlu malam atau lapangan. Siram. Nggih. Seger nggih, Mbah. Wah, lah ya sepane pinten panjenengan, Mbah? 10 dosa. Wah, 10 dosa wis ampuh niki. Kasengan nggih antas esuk. Biasa melampah-melampah. Kasih. Sekak kalino biasa. Nggih. Kasih deres niku, Pak. Oh, kasih deres napa, Mbah? Nggih. Tapi pundi nganune deres e? Wah, terus deres. Sip, nggih. Nah, ini yang saya perlukan sebab ada bunyi-bunyian suara alam. Kau apa jenengane? Eh. Iki sing swara. Korek apa jenengane, Mas? Tong toret apa jeneng? Kongkiret. Nah, suara-suara seperti ini sing tak maksud dadi suara alamnya itu dominan ora suara honda malah ki mules. Eh mbak iki iso main kae sing lemu kae. Wah, bisa. Mbak Sur, Pin. Wah, ki Mbak Sur, Mbak Sur. Mbak Sur. Jenengan nganu nggih, piantun mriki nggih? Nggih. Ndak sok ngertos sing kira-kira enten tempat apa lokasi damel film. Tapi sing rada singgup-singgup ngene lho. Eyup tapi singgup. Film. Nggih. Nek mriko niko. Nek kemawon Ut. Nek jenengan sesuk melu nggih. Nek kon dal film mriki nggih. Ampun dingane kemawon. Ah, luwe ajeng tak jaki yo. Awas, nek kemawon Uut niko. Ah, jenengan sing go bendo ki sapi, sing ngeten-ngeten iki. Ya ampun. Nggih. Nah, adegan kayak gini iki lho, Pak. Jadi misalnya nggak bawa ini ketemu bawa apa? Apa sih jenenge Bu niku sok damel mendo nggih? Niki suket damel pakan mendo to? Nggih, ngoten niki. Sok jenengan lek sampe mendeti suket bendinten? Jam-jam enten niki? Nggih. Napa sonten? Kalih ping kalih nyah keten iki. Oh nggih, sok tak melu film nggih Bu, sok nggih. Lajeng damel film niki ting mriki. Jenengan lek ketok nggo gek ngeten iki njuk gawa ngeten iki njuk mangke kepethuk lampor purun. Lampore ngertos dereng lampor. Potong kertas to, Pak. Nek setan sing jenengan ngertos napa? Hah? Nek bangsane napa makhluk-makhluk sing aneh niku sing jenengan ngertos kuntilanak ngertos. Ah, kula nggo potong kertas kula niku ngertos niku buruh mawon. Buruh mawon. Dereng nanti kepanggih sing ngoten-ngoten. Dereng. Oh. Buruh sawernane niku. Nyatane nggih amal mawon to mboten tau proyek gendruwo. Angge wong awan kok. Iku mborong iki usum wedi wingi niku kawan dinten ngrumput. Ala sawerane betul men opo besik. Sok ki ambek. Nggih, tiang 6. Tiang 6. Nggih. Wis tris-tris doyong teni. Nggih. Anjing tak kan melu film nggih. Nggih. Ini juga posisi yang juga rada lumayan ini untuk acting. Acting dari sana njuk mlaku rene sapi kok, Pak. Ini. Singgup. Sana rada lumayan meneh. Oke, gitu. Bagus. Kita masuk ke sana lokasinya. Cukup jauh nang kuburan jajal sing tak gawe nyadran niku. Sebulan nang kene ono sing jenengane. Terus sak dawa film judulnya Surti di Gondol Lampor. Neng niki nek namine Sami, ampun ngono lho, ampun jenengan ampun nyeneni kula pun tak ancang wit liyen. Iyalah filmnya Surti. Kok digondol ngono? Lampor. Lampor ki apa toh? Apa rek njaluk digondol tukang ojek? Dadi karo jenengan. Mbok nggih ya Allah dan kesempatan kula ngene. Pokoke jenengan ngenjing melu tanggal 5 niku ajeng gawe film Kiri Kelantan Nyadran. Oh nggih ngenjing anu ngahat. Nek nyadran. Eh ngenjing semua. Mungkin bisa li mangki jenengan. Kula mboten nate nderek teng sarean. Ning sedakan mboten. Neng? Sedakan mboten. Oh nek kula nggih. Ah kula lek nganu ning empon wingine. Oh juk saiki wis ora sesuk. Empon sedakoh ngahat wingi. Juk sesuk ora? Empon mboten. Oh aku pas kene iki ngarep-arep kuwi. Tengen Mbak Ayu, tengen Mbak Ayu, terus tengen Abne, terus tengen Mak Ekulo, terus tengen Morotuani, bisa nih kulo. Ane nganu nih, bu jenengan dalamnya ngang pundi. Niki ta? Oh niki. Niki lah ngan Pak Kur terus jajare. Jajare. Ini misal, ya, misal. Ini kan nak situ gawe film ting beriki, kan bocah-bocah aku tak kumpul tu, tak kumpul kini tu,
kan ana sing tak kon macak dadi kuntilanak, enten sing tak kon macak. Lah apa-apa nek tak kumpulke teng daleme jenengan ndak angsal? Enggak angsal mawon. Kersane do salinting mriki. Ngin kula kan sing enten wit pelem niku ngarepe enten wit pelem. Nggih. Ngin kula pas jujugar mriki niki. Ning angsal nggih kira-kira misale kepepet. Kan salin barang toh? Nggih nek jenengan purun nggih angsal mawon. Nggih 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 pun insyaallah mangke. Insya Allah mboten salat nalon. Mangke tak ngomongke le Mas Taat nggih. Uut. Uut kok lali Taat sing gandem. Yen apa Dik? Yen apa yo niki jenenge apa niki? Bung. Bung, ini putrane, Mbak? Nggih. Putrane. Sirakil. Nggih. Asing nomor 1 loro. Sing barep pun gadah putu. Yuk. Teng ketuwon. Yuk terus sing nomor loro. Sing nomor kalih nggota kalih bapakne teng Yojo. Oh, nganu wis gedhe berarti sing loro. Sing nomor 3 mondok teng Kedu. Kedu ngen Pak Keroa, ngen nganu, ngen Pak sapa kae? Pak nganu. Teng Keroan. Senes sing nganu niku. Sopo? Pak Nur Badri to? Senes. Oh, sing nomor 3. Anggih niku teng pondok. Sing niki nomor sekawan. Niki nomor gangsal. Oh, nomor 55 to anake. Ya maksudte kula kan nggih. Nganu anak kualon niku kok tak dangep anak ki ambok ngeten. Dadi gawan. Dadose kan gansal. Lu sampean ku bendune terus ngene nangi anake lah cocok aku melu katut dosane. Nggih mboten to. Kula asline sendawel film judule Surti digondol lampor. Sampeyan kok dirang. Jenengan kok ngertos kula Surti. Aku lo ngomong niku wau sapa? Bot. Pancen. Saya juga seneng pengin niki adegan film makin niku ting ngeten niki wonten pawon niki lho Mbak. Nggih. Lah niki lak sae. Niku kebu wadus pandang wedhus. Lan? Niku kandang wedhus. Niki sing damel pakung damel ngombahi. Niku. Sing niki pawon. Nggih niki pawon e. Sip. Wis seneng. Wis kok jenengan melu main. Sepupu. Sedek. Mbak iki sepupu nggih. Bapakne. Niki kula nggih kepengin ada yang model memean pating serantil ngene iki. Ora malah resiki lho Mbak nek gawe padegan film. Ya ampun, malah ora alami. Gawung. Iki. Ini juga ada warung di sini. Warunge nggon mbok sapa iso gawe mbantu adegan. Niki warung makan. Oh, wonge kok nono. Oh. Mboten, Bu. Ajeng ningali njak ajeng ngrusi ndak angsal. Terus pesen Pak Sisan karo yo. Nggih. Iki entuk saka alas-alas. Kula nganu niki kan kula ceritane ajeng ndamel film ning daerah mriki ta, Bu? Nggih. Saya memerlukan juga ada adegan ning warung. Nek jeng nek sida ning mriki le nggawe film ngambil warunge ge acting angsal ge. Nek mboten kan Jumat niku nek ora Jumat liwon ngene nyadran iki. Nggih, nek ora Jumat nggih ngahat. Oh nggih. Niku critane ajeng gawe film dolanan. Nggih, lari-lari gambar sekolah ngoten niku. Mboten malah caedan-edan niku sing. Jo sinten mawon masyarakat arek do melu gabung angsal. Nggih. Mboten enten sing tak tolak ning ya aja ngarep-arep bayaran. Wong niki film dolanan. Jadi mangke filme nek pun dados niku tak puter keliling kampung gratis. Termasuk niki rancangan ajeng tak puter pertama kali nginjing nek pas kataman pondok mriki. Nah, dadi bapak-bapak saged ningali. Nah, ningali engko sing filme kaya ngapa? Nah, ben ketok gambare danten. Niku ibu-ibu, bapak-bapak sing arep pengen gabung film angsal. Mboten enten sing tak tolak. Macake nggih ngaten iki mawon misale jenengan. Misale jenengan dadi bakul ayo ngene iki bae. Yo mangko sing tuku rada wong clehak-clehek ngaten to. Ini filme tak gawe film horor. Dadi serem. Niki mangke filme kan ana kuntilanak, ana pocong dan sebagainya. Ning ora kudu bengi awan. Gambaran niku kok niki segolek lokasi niku wau wonten kebon-kebon kali ya. Apik iki nek gawe film cai dan edan.
mangke nek nyuwun sewu nek misalnya wong iki do gelem gabung lan iso ditonton bareng lek do cekikian. Wong oke aku melu kae melu ngoten. Ning sepindah malih iki film dolanan ora ana bayarane. Nek film bayaran nggih tak ku. Nek ujung-ujunge sok ban misale berjalan lancar aja bisa. Nah, bisa wae misale delalah kok filme Payu Didol ora ngerti kan. Payu Didol ae kok bayarane nek biasane kula gawe kok ora Payu Didol. Ah siapa tahu ada akhirnya ujung. Niki hiburan kula pun damel film niku pun ping gangsal, Bu. Pertama niku Pocong Temanggung niku sing nonton ngantos ribuan. Terus sing kedua niku filme Misteri Kotak Koin. Sing ketiga filme Pocong Kiriman. Terus sing terakhir Geblinger wingi niku. Sing saajeng digarap niki niki judule Sarti Digondol Lampor. Ya lampore kaya ngapa gek tak golek sapa sing wis tau lampor kula tak malah ya nggih dadi mangke ana cerita Sarti jenenge niku diculik lampor. Nah ketemune nang alas kan ngono nah alase gek golek niki sekalian kula kae kok kaya apik ya kae ngono nek jenengan gadah tempat sing rada apik meneh pundi tak lacake niki. Hari ini kula ajeng survei. Kali-kali niku kan. Niku kalimpun. Mun kali. Mriki-mriki kebonang. Kebon apa? Kebon biasa. Tanah. Ya nggih, ngene saya saged tak pertimbangkan. Sak niki kula ajeng ting kuburan. Kuburan niku pundi? Mriku. Angker mboten? Mboten. Mboten. Soale sejane kuburan niku ya memang dihargai cuma ngoten kok. Nggih, dikelanuni salam. Salam ning kula mboten butuh sing angker banget kok ndak. Gampangane ke om mboten nek lak jane tok perlu penghargaan nek sing jane sareyang ke maksude ke pancen to yo. Nek sarene Pak Yai nggih niki teng pondok pesantren wingi ngene iki to mriku niku. Pak Kiai rawani. Ben Pak Yai pondok maksude enten pondoke Pak Yai. Ning sone do pengajare do rawuh. Ha nggih tu kita sedaten niku. Mangke kula tak nampilke film kalih gedrugan. Gedruk napa? Ya buto. Topeng-topeng buta niku. Jenis topeng ireng. Jogetan ini. Tapi tutup. Okay. Tak jogetan. Ah niku to Pak, ya tak tibal saya ngenjen to arah-arang to saya mriku niku. Meliwat mriki niki. Mriki ki mboten memper ramene. Okay. Pada malam hari Sabtu. Iki kan ada tanggalan. Nggih, tanggal pinten? Akhir iki, enggak pas kita tanggal apa ndok kene lah. Gara-gara itu alpokat dulu. Wah. Nek boten dede. Niki to katamane mriki. Katamane tanggal piro? Niki to. Niki. Ah sing bengi pengajian niku niki malam niki. Biasane malam niki njuk rame-rame to setelah pengajian niku njuk enten rame-rame. Njur niki sak derenge pengajian to bak do maghrib niku tem mriki niku wonten kesenian werni-werni niki malam niki. Malam iki. Malam iki. Kan malam Senin berarti Senin sore. Senin sore sing kesenian tatek bengi. Nggih. Kan nek niki sing nek niki ke nggih sok pengajian kami ya. Iki pengajian. Pengajian sambil awan kan pengajian niki to. Magrib arek-arekan iki. Hari ini sok lomba-lomba anak-anak TPK niku hari minggunya niki to. Njur niki hari niki siang niki pengajian jamaah ngene guse niku Mbah sepuh-sepuh ya pondok njur nggih arek-arek pondok nggih sandaliahang niku lho sepuh-sepuh niku njur. Malam ini kita lebar maghrib ni, aku arang-arang saya meriki kesenian warni-warni kalau TPK sak kelurahan dan lebar maghrib tu kimbangi sak rampung jur mubang desa mereka mereka tu arang-arang. Sesuatu kak esok sing dino nopo. Ah malam ini ki. Oh malam ini ki berarti tanggal 22 ni ki. 22 malam sing tekak esok ni ku. Niki malam ini ki. Oh malam ini ki. Anjuran rek nambah tambahan bonus ekstra ting malam ini ki. Ting malam 23. Malam Selasa ni ki bu. Malam Selasa. Ini kan Senin ini pengajian siang lebar luhur ini bisa pengajian. Kalau malam Selasa. Nopo hadiah, nopo niku, toh ngantar sore ini kok maghrib ya, yur. Mungkin bakdo maghrib niku niki ke acara saking mriki nggih tembuse nggih teng pondok tempuke teng pondok niku teng niku karnaval arang niku karnaval nggih sak kesenian kalih sak TPK sak kelurahan. Oh ngoten nggih mungkin niki tekan esuk sang nggih tuku esuk sok enten sing nambahan niku tontonan niku. Oh. Misalnya ini kan bar pengajian mungkin kan enten tontonan, misalnya topeng ireng, nopo kobra, nopo kan sampai pagi. Malam ini ki. Oh, malam ini. Berarti malam 23 nggih. Nggih, malam 23 niki. Kayak sing kaya informasi teng kula kleru kaya berarti. Ah, sinten to?
koncone kula malam piye malahan ngertine kula dadi malam piye iki lak tekan esuk ngertine kula sing malam niki biasane malam niki. Tanggal 8 niki ke 17 niki niki kan sok lomba-lomba niki tanggalane sepaten niki tanggalane gen guse niki pondok berarti niki tadi wis paten nggih paten tiap tahun ke memang hari ini kataman. Oh gitu. Hari ini kan tiap tahun tuh sudah keputusan tahu ini tanggal. Keputusan tidak boleh diganggu gugat. Sudah tidak bisa. Oke. Okay. Niku, niki pondok mriki Tahdzibul Fuadnya kan busi saya mau disuani. Tahdzibul Fuad gitu. Tahdzibul Fuad kemelopo tempuran Kaloran Temanggung. Oke. Okay. Terus? Niki lari-lari pesantren mriki. Oh gitu. Okay, okay. Niki pondok-pondok ini kita niki okay, kan okay. Pondok mriki. Berarti nek coro niku gambar bengi napa yang mriki ndak nggih mboten do kaget. Misale kula ndak meli film bengi juk. Kan adegan golek lampar kan nggo kentongan barang itu ndak do angsal mawon nek masyarakat. Nah, nek jenengan pun minta izin dari masyarakat mriki perangkat kan ndak apa-apa. Okay. Jadi ngubungi Pak Kadus nggih. Nah, Pak Kadus insyaallah ya bisa. Soalnya aja kaget niku kutuan nek sing rangeti kan darane gak apa. Yang penting kan ada pengen sebelumnya RTRW itu diminta ngam. Oke, siap. Siap. Nah, ge bagus RTRW. Nggih. Dike ngerti riyen nggih. Nek misale bengi nggih, soalnya bengi kan ana wong labo kentongan lak dadi geger. Ki opo ning nek wis dike ngerti kan mboten nggih. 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 Dewe ya. Nah, lokasine. Ki surti kudu melu lho sesuk. Tak ke surti asli. Kopi asli ini. Kopi asli ini. Nah, ini juga lokasi bagus untuk acting. Ini jalan menuju ke Sidotopo. Terus kita kan juga bagus, jadi cukup nanggini ini bisa jadi film itu. Insya Allah sedino rampung ini nanggini. Itu lokasi kayak apa ini lokasi ini. Ngereng-ngereng ini. Rodo ekstrim sidik ini sebabnya tempatnya rodo istilahnya dalane rodo munggah-munggah. Ini masih di Kemloko. Jadi tak jaluk nanti teman-teman kerepor ini nek perlu siji loro engko ngindelnya kapan-kapan kita atur lah waktunya. Di nang kono ke dhuwur kono ke ono apa kae? Kan dhuwur ke kebon apa sih Han? Kebon. Nah, iki juga bagus. Ini juga bagus ini juga cukup kok untuk acting. Jadi satu tempat iso pekoleh kabeh ngono lho karepku.